Yo, aku saiki memberhentikan pengiriman Hong Kong. Nek misalnya Mbak sing ya? Ora Hong Kong to. Heeh, pokoke luar negeri ngono lho. Halo, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung. Nah, iki rek Banung oleh rezeki mana? Ayo, sapa sing seneng? Banung mestine. Ngene Mbak, sapa Mas agak iki jenenge mamu? Iku Mbak Tut wae. Mbak Tut wae. Oh iya. Ya Allah, iki wonge ra gelem disebutne jenenge. Iki oleh kiriman teko Mbak Tut. Kudu nguyu dhewe aku ya Allah, kurang ajar kok. Mbak njeluk Tut iku ya apa? Ya Allah, tak dongakno dulurku kabeh yo padha akeh rezekine, dikei seger kuwarasan. Adohno blaine. Cerak no rezekine ya dulur ya. Banung wis matur suwun banget kali mbaen iki wau nggih, kula pun matur suwun sanget pun dikirimi. Lah, saiki ayo dibuka lur iki ki isine apa Banung ya urung ngeru. Dibuka. Ayo dibuka ya rek ya. Tak bukake dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Iki teko ndi bolongane? Bismillahirrahmanirrahim ya ora. Banung iki wis matur suwun tenan, wis akeh sing gemateni. Sembuh orang dikirimi ya Allah, ya Allah. Ki apa iki yo? Nah, ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Isine godhong jeruk lho. Iki sesuai godhong. Sesuai kebutuhane Banung. Banung ki buwen dina tukune semene-semene nak saiki ki oleh semene gak ya wis nedan nrimo tenan mbake yo. Aku wis dikirimi godhong jeruk ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Karim. Loh. Wete sak ambrah-ambrah iki lho ya Allah. Wis pointer temenane sing ngirimi ki rek ngerti Banung kate dodolan klothok. Kena dikira dodol klothok rek yo. Ya Allah. Bermanfaat banget. Larang pisan bete ya kan? Masakan kan larang mah peteku. Nah, kepengen ero? Apa sing kari ning kene? Ya iku salak. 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 Ambune harum, harum tenan. Iki salak itu tuwek-tuwek tenan lho ya. Tuwek njo salak iki. Heh? Coba. Dipangan ah. Engko nang kepengen kowe men. Ora. Ora. Iya kok kepengen kowe men, sik men. Tak pangani sik rek ya aure ya Allah Mbak matur suwun sanget nggih matur suwun sak kathah-kathahe Bismillahirrahmanirrahim nyayang tak kei yang lha tanganmu kok kaya budeng iku kena apa nyambut gaene ngene oh alah yo nggih tangan kaya budeng dah sing wedok tangane apike ngene sing lanang kaya budeng iki nyambut gaene nang pabrik pe ya awak dhewe nang pabrik cet yo ireng mah. Yo ora apa-apa ta Mas, sing penting jangkep ngene lho. Nek ora jangkep Banung golek nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wong masir sampean tuwek tenan nggih. Kene iku gaya kowe. Ya ya. Dapur amu mau jadi gak royan. Sik yo nggih tak mangan sik. Iki jenenge salak pondok. Salak teri, Mas. Oh, bener. Iki bodoh salak teri iki. Salak teri. Iya, enggak iki, Mbok. Salak apa kok gede-gede mbok aku lalu jenenge ya? Iki rasane salak pondok tapi jenenge salak teri. Ya, soalnya diteri. Bener. Ya Allah, dolurku kabeh ya Allah matur suwun sik iki tak tutup ning bongkar ya. Iki sik ana sing gurun tak bongkar. Iki ya padha tunggal dene sak tut temen. Tunggal yo Mbak Tut iku mau sak. Sak iku lho maksude sing ngirim wong siji ngono lho karep rek ya wong ngomongi cek iwune. Mbak kuwi? Cek, ora usah ndelok sik to men. Nungkono wae men. Nah. Iki jajan iki nek cara Jogja apa Mas? Krimping apa geblek garing iki yo? Kaya ing ngono. Nek geblek iku. Nek geblek nek garing.
Krimping. Iki buka bu, aku kangen. Kangen jajan desa ya. Enggak tahu ini. Iya, masih enak, masih ta. Loh, iya kandhane kok kecing-kecing piye. Ini Bang. Iki lho, Bang. Rasane enak iki. Senane cilane dhewe. Bang. Iki lak cilianmu sing biyen mbok duwole iki. Jajan krimping jajan desa kae lho. Enak to? Nah, kandhane kok ya apa, Mbak? Matur suwun tenan ya Mbak ya. Ya aku Gusti Pangeran. Biasane tuku ngene lek pas ono jatilan. Heeh, nek ono angguk ya. Ono angguk ngono kae tuku ngene iki. Tapi ora garing ngene iki masih digoreng. Jamane sik ning Kulon Progo. Yo, heeh. Ya awan Mbak. Jamane kuat ta ya? Pretel nangan kok untune. Yo, cedas sik ang. Cedas ta? Cedas sik. Ya awan Mbak, lha iki kok dikirimi sampeyan mbiyen. Iki meneh nggo mantu kowe ae to, Cak. Samene mbane iki. Eh mantu Cak terus aku kapan dimantukno yo, En? Lah wong kowe jarene wis ora arek sike, keri-keri jare Bam sike. Yo kok kari-kari engko. Wis Bam iki aku tak sing penting. Oh ngono ae ta. Lho, ya awon nang iki lho. Nek iki dipangan dhewe ora layak samene mbiyane iki. Gayo dikoyo arep mantu ae ya awon, Mbak. Mbak samene iki lho. Mbane kok yo matur nuwun sanget, Mbak e. Ora umum kok kene to, lho. Kaya arep bakul. Ya Allah, Mbak, matur suwun tenanan iki, matur suwun tenan. Ya Allah, astagfirullahalazim. Lah iki to, sampeyan mana iya to, Cak? Salah barang iki to. Salah jajan iki. Mbak iki nene. Apa njaluk maneh nyogowon to? Enak ya. Enak jeneng ini iki aku ki seneng. Krimping nek cara kok. Krimping, heeh, krimping iki. Iki aman, Mbak. Gak ono sing remek wingi sampean kan takok Mas kok bae remek. Gak ono sing remek. Gak ono sing remek, Mbak. Bayak kutok kok sing remek adur. Nah, saiki rek ngomong-ngomong bayak ya lur ya, aku saiki memberhentikan pengiriman Hong Kong. Nek misale Mbak sing ya. Ora Hong Kong to. Heeh, pokoke luar negeri ngono lho. Sing pesen wong luar negeri iki tak stop yo nduk yo ya Bu ya Mbak ya Dek ya Mas sepuntene sing kuwatah mergone napa to aku ki ngrasakne ki ra umum badokane peyek kaya ngono ki lho ngantek jutaan to nrimoni tekan kono ki aku melas tenan ya Allah akeh men to iki ne apa ongkire ki lho ora umum tenan ra patut wis bek menawa mene pemerintahane kei jalan mene murah kirim rono pesen mene ra popo mesakne kok ora umum tenan e barang koyo setoples ongkire iki 800.000 sak juta 300 ya ora umum to badok koyo dapurane koyo ngono e gak yo pas sampean ning sampean tak kei resep gawe dhewe ning kono gawe dhewe nduk Bu Mbak Dek Mas wis tenan aku ora tega tenan ora tega Banung seneng-seneng di atas derita orang lain. Mungkin bagi sampean tidak derita nggih. Mergo jare sampean seneng, tapi aku merasa koyo ya opo, ngono gak enak tenan, gak enak. Mung ndelok diapurane kaya koyo ngono kok ya larang menu ngono lho. Wis sampean 180. Lah tekan ngkire nganti 800 juta. Pokoke sing topes cilik kae lho. Kuwi 300.000 kene. Lah iya. Lah yang ngono kita aku kira tega. Pokoknya Mbak nggih, kula nyuwun ngapunten sak kathahe. Mboten kok Banung niki mboten purun nglayani mboten. Banung ki seneng, seneng saestu seneng. Ora rezeki ora. Ora rezeki sakmono kae ki seneng Banung ki. Ora nolak sakjane. Ning delok ki ongkire kok sakmono mbane Banung ra tega rek. Ora mentolo lur, itung-itung sampean kabeh ki padha sayang karo aku. Dadi nek aku ora mentolo orang mentara tenanan nyawang iki ya Allah atas badokan orang pengen lebih maksudnya ini beta pengen rek apa nukoni nguni Banung niatnya pengen nukoni malah ya aku itu niatnya katanya nukoni Banung ngekei rezeki Banung ben Banung ki seneng ana kegiatan lah ning tapi ongkire kuwi lho Mas sak mono mbiyane kita tego to ngira tego aku Mas jaman jane tuku pesawat dhewe kirim dhewe antara tuku pesawat dhewe lah aku wingi wis mari gawe teko lempung ora dadi ora dadi lempunge ora ajar atos sisi anak ya awal lur sepurane sing kathah nggih Mbak Mas Bu Dik sedaya kemawon Banung nyuwun ngapunten sing sak kata-katae sing ora ngerti bahasa Jawa kula minta maaf sing kaya padha wae bali maneh basa Jawa saya minta maaf yang sebesar-besarnya karena saya sudah berhenti tidak mengirim ke luar negeri karena apa terlalu mahal ongkirnya kasihan nggih pun ngoten mawon manune Banung nggih
pokoknya nek pecel, insya Allah nek pecel mboten napa-napa. Ini iki kan Bandung niki badhe ngemas pecel. Lah niki wau sampun. Nah, ini sudah 1 kilo. 1 kilo ini 50.000 dari saya dari Bandung. Belum ongkir ya ini. 50.000 mang tak tukokno timbangan rek kilo. Ono timbangan iki. Nah, iki timbangan Bandung. Hah? Anyar to. Anyar jo. Duh. Ini 1 kilo, jelek. Loh, 1 kilo sayangku. Ini 50.000, nggih. Nah. Iki Bandung layani klothok karo pecel. Nek panjenengan sedaya badhe pesen pecel mungkin mboten napa-napa, mungkin gak kena volume yo, Mas yo. Ora lek pecel ora. Tak sak pol-pole paling kena 1 kilo, 2 kilo. Ngono tok yo. Paling iki 1 kilo ya paling 1 kilo setengah ta 2 kilo ngono kae paling yo. Lek mlebu 1 kilo setengah iki langsung mlebu digejret 2 kilo. 2 kilo. Ya wis paling sak umumnya 2 kilo kae sik rodok mending timbangane payah kuwi lho, Mas. Nggih, sak abono iki suweneng tenan nek ditukoni ngene iki suweneng mangkane iku, tapi saiki Bandung itu orang gak payek rek, ngelayani Indonesia, ngelayani wong Jawa tok, ngelayani wong Jawa tok. Tadi nih, nek sing luar negeri nek ajeng numbah si panganane Bandung, untal-untalane Bandung, jeglakane Bandung, ya iku mang sambel pecel monggo, mungkin mboten kenging volume. Soale nek sakmene iki lho, sakmene iki mek sak kilo sakmene. Dadi kan cara kan dikemas kan sak dipletek ngene terus di plastikin, gue dikei bubble wrap lah, ya wis gak sampe kena ake-ake banget tau yang sami ini sekilo ya. Nah, ngono lho lor, wis saiki cukup sami ini ya lor ya, Bandung sepurane sing awake temenan. Sepurane temenan Bandung iki ora roh. Ya mana yang ini iki lagi iki pengalaman, nek sak mono ake iki ongkire temenan lor. Oh, bar ditelepon teko Mbak Hongkong. Oh, aku mau mari ditelepon teko Mbak Hongkong, teko Mbak Ndiai kayak masih teleponnya awakmu kayak makai. Pikiran langsung ya. Masa angka tadi lah doyan mangan. Wangi ngedrop imunnya medon nang tungkak. Gak sih tenang bun-bunan. Wes rapopo wes rapopo tak dongane mbake kae mau keor jekine sing ngopo aku ae. Orang ngamuk. Lek ngamuk sih orang ngamuk. Oh mbake sih orang ngamuk. Cuman tapi lek ini sih kepikiran tuh. Iya. Wes sekarang di padokan payake lho rek ngantek sak mono mbiyane ngono lho wes. Ya wis saiki Bandung ya wis ngono ora tega ya lur ya. Wis balik maneh nang gone iki mang ya lur ya. Mbak Bandung matur suwun-suwun banget nggih. Matur suwun sak kathahe. Kula sampun diparingi sak menten kathahe enten pete, enten godhong jeruk, enten salak. Iki Mbak sing ngewehi Veladia kuwi. Oh, ala ya. Mbak nggih matur suwun sanget lho. Ya Allah aku iso ngomong apa. Senengan kuwi, Mbak. Sumpah iki. Sumpah iki. Iki pancene ket biyen, Dok. Ket mulai nok Jawa Tengah iki. Senengane angga, krimping, geblek, ngono-ngono iki senengane kae. Tempe benguk, krimping sing gelang bunder-bunder kae, ngono kuwi senengane. Ngono kuwi. Ya wis. Ya moga-moga sing kabeh dulurku kabeh subscriberku kuwabu, sing tak sayang, sing tak cinta. Love you semuanya yo. Wis aku sampe nae. Saiki ojo lali sih, tabuk ojo lali pokoke Bandung cek ndang oleh iklan. Iklan, cek ndang oleh iklan, cek ndang oleh bayaran. Ngono lho sing diarepno lak ngono ah. Apa ya dulur kabeh gak seneng perjuangane dulur kabeh sing nabuk ngene iki polo Bandung oleh bayaran. Seneng mesti ini. Ya wis ngono lho yo, iki aku Bandung tak katen terus namanya ya gelo penggaweane rong bar. Penggawaane rong bar iki. Sik ngemasi wong-wong kene-kene iki Mojokerto, daerah Mojokerto, daerah Sidoarjo, Jombang, nggih. Kuwi ngecek kap sak monten mawon, mugi-mugi sedulur kula, subscriber kula sedoyo, mboten pilih-pilih sedoyo. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah, ingkang barokah. Di aduh keblah ini cedak nih rezeki nih gitu loh gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. I love you.